buahku wah Pak Nono, Pak Saiful, Pak Andang, Pak sapa meneh Pak Saiful melu Jogja sapa Yudi Pak Yudi Pak Yudi melu melu. Semberitane nang ndi iki? Semberitane mbok nang ndi, Mas? Aku kelingan dhisik mlaku Semarang, wah, sangune sempritang. Karo kae tongkat e sik. Tongkat apa? Tongkat parkir e kae apa ora ana. Oh, to. Mbok dhisik nggo apa sempritan? Oh, sing abang-abang kae. Iya, mbok duwe nang. Ah, sik iso ora ada ning Sekar Pajang e. Iya. Mampir ini langsung waktu Mas Jenang itu batangan apa? Muter terus bisa dong payu itu payu berarti sing bekas kena kene terus dari sopir ke kono Duma terus Bundan ini saya melakukan Bundan tapi ra katut gitu. Ra katut tapi ini sempat milu tes nang satel ya sih kasih apa enak tuh kasih nang tanjakan kayak itu mandek yang penting tajaan ora mundur ora keplorot mesin ora mati ora jijal ya. Bukan cuma degro gitu. Nah, aku ge barengi wong 27 supir kabeh senior-senior kabeh. Sing mesin mati biro. Padahal ya bekas-bekas supir-supir ya. Iya supir senior supir lah. Jare. Sing ngetes apa wae? Aku karo Wisnu. Sing ngetes. Orang pesing tester ya, Mbah Pak Nonot. Buahku, wah Pak Nonot, Pak Saiful, Pak Andang, Pak. Sopo meneh. Pak Saiful melu. Jogja sopo? Yudi. Pak Yudi. Pak Yudi melu? Melu. Hatine wong kantor saiki. Tapi kira grogi blas nang ngono. Sing angel kan pas ngen muter kae nang dhuwur. Yo bener kan. Hati-hati ngono. Nek wis lepas kono wis lek wis ayem kan. Bater kuwi nyerah papa to. Oh iya. Oh, oh. Begitu manjat ora wani. Sekor bali. Oh. Ya kan oleh ora wis. Wis go wis ngono mung. Tapi ono sing macet, oke. Okay. Ah, 27 barenganku ngubis loro, patut kerso ngoto. Padahal ya wong-wong lawas ya. Ya supir wis supir ono ngene. Supir asli supir ya. Iki sing ngurung supir asli malah wis lolos ya. Supir ya. Kabarane racuk. Ketting tori tekan tori. Di. Lah terus pertama kali krungu kabar kuwi lolos ku rasane piye? Oh iya. Carane kaya wudune pecah langsung mangkat. Kaya wudune pecah lho. Tapi rokoknya apa enggak klenteng iki? Oh ora, saiki surang klenteng ya berarti ya. Rokok ono tukune nang ndi, San? Kaena gambar ketawa. Gambar ketawa. Gambar ketawa dodolan ngene iki. Pertama kan nyemar harmoni ya, sing filter tuku 16.000. Heeh. Enak iki rokok e koyo Surya kae sak bali ne, Mbak. Harmoni filter. Entek mesanane kretek, piro sing kretek? 8.000. Aku enak ya walungnya udah baik ngisuknya maning ganti mbak harmoni yang keretek enteng kabeh mas mana nih gie bilang gie 11.000 isinya 20 ya pokoknya pada kayak udah lah udah apa aku baik? Eh? Aku baik? Oh
kanggo nang lari wis gak wis tak kemarai wis terus galak ora kena otak ngene yo galak weh ora iso diaja iki ora tak kira nak raise terus kan push up. Push up sih. Ini mungkin sumbuhannya mungkin apa. Eh kena esan nih. Nggih. Galak ora? Mboten. Mboten. Tak kira galak ya. Wah payah ya. Sak nyeneni ora sane? Mboten. Penak kok sane kok. Lucu wong e. Wangnya lucu. Ini dia kena iya aku Semarang itu. Terus wangnya diagel tok. Kayak malah saya malah kan. Ya kena saya. Siapa nasi ngerti mas? Pak Geralang. Pak Geralang, oke nih. Iya Pak. Pak Geralang. Karo sekolahan ke? Sekolah SD 1. Sekarang dalan? SD 1 apa SD 2? Karena sekolah kenal Viro tuh ya? Kale. Oh loro. Sing pir tujuan Mas. Iki wis loro, mesti iki tulis dhisik. Amane aku dhisik akeh bot nang ngono kuwi. Mbak Elva ya. Oh, Elva ya. Elva, kenal Elva? Elva, Elva Maudi. Elva Maudi. Pirang wulan ngene? Sianyar lah. Sebulan de durung ana. Oh, sebulanan. Masa urungan sebulan nang? Kok bareng aku? Burine lah, burine persis. Sunny style. Nang bunti kan itu rapi rapi lem. Cuma komen cile atau ke antri. Ini banyak banget ya. Hai Sam, kena ega takon apa mas? Karo Sunny. Takon murah. Wadah. Wedi urung sale mesti selesai iki nang dalan iki yakin. Duh. Anduke lho. Apa? Nah, sibuk di mana ni apa ye? Nah, fresh kat sini. Tunggu, pas ini. Egi kalau semua ganti kena. Karo alim. Alim program aku semua. Egi batangannya semua bisa. Alim karo ngarep mah. Bukan ngarep ya. Data sih. Es kenanya. Kenanya. Kenanya gua ke terminal.